mandang musik lho. Aduh. Aja suwe-suwe nek ndelok aku yo. Lah ngapa? Engko ndak ana kedadian sing ora aja gondeli. Ten. Pinten. Arep nanti to mbok musik rene dhisik lho. Ten. Sengaja iki mah. Ayo Mbak Andit. Jumeneng Mbak, menika sakmenika peraturan wonten ing WL menika ora gara-gara, ora tayungan kudu jumeneng. Pokoke kudu ngadeng. Ha iki menapa wae tak dapuk ngono kok. Ora nabo, ora ngombe kudu jumeneng. Lah iya. Iki peraturane bolot. Lah iya. Ya, iki termasuk lagi wae lulus SMKI terus mlebu ana ngisi. Wah kuwalik. Oh. Dilebokke sik lagi isi. Tak pancal raimu lho, Gong. Bagong iki kene ngging. Kok dadi meng ngondono aku. Tak pancal raimu lho. Ayo, Mbak. Antin. Heeh. Ngaturaken menapa, Mbak? Tembang podang kuning mawon nggih, Pak. Napa? Podang kuning. Podang kuning nggih sae. Pokoke sampean kudu semangat belajar nggih. Ampun kendor. Ah iya. Nggih. Semangat terus. Tembang apa-apa dihafalke kabeh. Iya. Sinden niku pathokane siji. Supaya pinter kudu geleman. Lho. Geleman piye? Tegese ditanggap wayang ya gelem, tanggap ketoprak ya gelem, jak uyon-uyon ya gelem, jak jatilan nek pancen murakapi ya gelem. Iya. Ya kabeh kudu aja tolakan dumeh dadi sinden wayang terus dijak ketoprak. Oh kok enggak kulinae. Wah. Oh jenenge kemayu ngono kuwi aja ngono kuwi. Heeh. Mun ndak dikira wah sombong, wah wis mulai nganu iki apa jenenge iki? Berbesar diri. Jaim. Heeh. Ahmad Jaim. Kuwi bapakne Wahyu. Dibawani monggo, Mbak. Ngopo iki guyang-guyu ki caper apa piye kowe? Cuma ana sinden anyar kok ora lucu barang golek perhatian kowe. Dididet sik sangkem. Ya. Monggo, Mbak. Nadyan wujud temung peksi. Piyai iki nek lagi seneng nyinden ki mesti dimat-matke tenan. Heeh. Nadyan wujud. Nah, cakepane aja nganti kleru, anu akurasi tepat. Lho. Maksudnya apa jenenge? Otoritas. Lah asos otoritas apa? Artikumendo. Artikulasine jelas. Apik iki, Truk. Jos iki sesuk nek dadi apa? Dadi sinden. Ha iya. Alus manis torembrak ati. Bukan ngopo iki, Gong? Aku ki embuh ae. Ora ana apa-apa kok. Iya. Atapuk sandal. Jodoh yo gelem. Lana. Ora apa-apa. Anu iku jenengane apa jenenge iki? Apa ora jenenge? Embuh ora ngerti aku karepmu ki apa kok takon aku. Kuwi lho apa jenenge iki? Apa eksplorasi cengkok. Heeh. Ana. Apa kuwi apa-apa ora usah wedi no. Heeh. Ngono tekel cengkokmu ra jos. Iya. Golek isi podang kuning
Aku seneng iso. Ayo men kok iso ru apa? Iso ru iba. Ketok Bagong anggere le omong sakarepe dhewe. Asal jalan meng. Asem tenan kok. Terlalu mempeng aku tuh ayo. Krasane saiki. Karuan. Ya mangga. Nyanding bisa dadi tamba engko nganu atruk ngopo dinggo ngisi wektu engko nganu ya pramen ya ya pramen ketoprak wondo karo tati kartak tes mental iki nyandak ora iki nganu lho iki apa jenenge usulan saka kanca-kanca lho sing do mlebu HP ku akeh banget siap-siap nduk ora apa-apa. Ya kowe sing ora aktif ming tatin ora wis gayeng. Ngendi gandrung Tito men iku critane sing lanang emoh. Sing lanang emoh ning asline ngono. Ngono maksude gelem. Ya. iso awan ning omah wis ora rasa
Matur nuwun Mbak Enten. Wah iki carane Mutiara ki mengkari moles, Tru. Iki nek poles sedilo sek. Di syuting nganggo streaming Dalang Sena Ciel. Heeh. Saben bengi sing nonton 20.000 seminggu wis dadi sinden tenan. Oh iya. Tak polese, Pak? Aja wis rasa. Oke anggere ono. Aku ora percaya kok Elisa moles aku. Viralke saiki viral. Tatin ki apa? Sapa mbiyen sapa sing ngerti Tatin? Tatin ki sapa? Bakul geblek. Ora ono. Saiki anggere muni jejul ngono kuwi takoke mengke Mbak Tatin nonton mboten nonton. Wah seneng banget wong iki. Njaluk foto. Foto ke Mbak Tatin. Tua-tua. Ya ora apa-apa. Ya ora apa-apa. Iya tenan iki ya. Ayo, yo. Ayo Tin. Ngadeg Tin, ayo. Gawe hiburan kanggo para warga Manding yo. Ayo. Warga Manding apa jenengan? Warga Manding apa jenengan? Termasuk aku. Aku ki ya seneng e. Ha iya. Saiki iki ngene dadi contoh lho. Saiki pengikut-pengikut dalang ki do melu munggah panggung, do melu joget. Do melu pramen. Ki sesuk aku arep munggahke security-ku. Waduh. Jebolan ngendi kok? LP. Oh. Biasanya aku iki jebolan tentara apa ngendi. Ayo, wis. Nah. Ya iki dianti-anti ket mau. Ket mau arep tak manfaatke keprigelanmu malah ono jenenge kalaro Begawan Danawilapa mau apa. Begawan Danawilapa ora. Ayo, milih karo sapa? Sirmu karo sapa? Hah? Aku bingung. Aduh ajan. Kowe iki lho kata-katamu iki sok gawe penonton biyen lho. Lah napa ta? Aku bingung. Heeh. Ya ora apa-apa arang ciri khasmu nek wis basa Indonesia. Wow. Medeni Tatin iki. Ayo sapa? Kula manut jenengan mawon lah. Nah aku ya karepku wondo karepku. Nek kira-kira wonge gelem ora? Kowe cocok ora? Aku sama-sama cocok. Oh. Sapa? Sama-sama cocok. Wah, parah iki. Lah piye? Ayo golek pasangan ki sing kira-kira cocok karo kowe. Pementasanmu men apik ngono sapa? Wondo ya? Ya jajal ya. Ya njajal. Wani ra ndo? Wani ra ndo? Hah? Wani. Wah, tuduk. Wani ndo, Joko Anil. Oh, sapa ngerti esuk viral. Ngono. Tunduk genangge. Kok wis cincing-cincing e? Sesuk meneh nek arep ramen ki pupuran sik. Aja lendet-lendet. Aktor kok lendet-lendet. Ngadeg dapukane napa niki? Dapukane Waidan Wangontran. Kowe dapukane Den Mas Broto. Iya. Ora apa-apa wis. Ane elek lho rupaku. Ora apa-apa. Broto ki artine jebrot mata kok. Den Mas Broto karo Suminten. Nah, men kowe digandrung kowe rasa piye-piye pokoke kowe mengemoh karo moh intine. Siap. Oh, moh karo moh. Kan karo dialog aja ngono kuwi ten. Aja ngono Suminten. Aku ki wis duwe pacang. Nek nganti kurangan bojoku iso kepruk parut kowe. Aning Tatin ki watake padha bojoku ya. Ora apa-apa. Justru kuwi tak pasangke kuwi. Aku karo bojoku ki wedi e. Ora apa-apa. Ya kowe ki pokoke emah. Pokoke emah. Ya, mulai ya. Turuk. Guys, kowe dadi kursi guys tak ngono. Kowe urung-urung ya wis kurang ajar kok, Ndok. Turuk. Nekat. Wong-wong e kon dadi kursi. Nek ketoprak ki nek mongke men ketok gayaan lungguh kursi ya. Ya wis lungguh kono wae wong kursine ro kowe apik kursine. Lah mulo
Satriya ya, Mas. Den Bangsa Brata ki satriya. Heeh, Lesmana, Satriya Lesmana Mandraguna. Ayo Den Mas ngono. Ayo Tin. Catine urung-urung wis keri kok. Keri. Ora aja bayangke sing werna-werna to. Ora lah iki. Bayangno nek aku ki bagus. Iya. Cedak. Rasa guyu. Sampun dang manggen kula ngentosi. Iki sedana ning taman. Ayo. Kene kowe mah ra iso omong. Dekno nek mbeda wanda sak penake dhewe. Ayo. Dikira aku ra wani to, wani. Wani. Ternyata kamu berani ya. Ya iya. Wani. Ya pandangan matamu jangan begitu dong. Lah aku ki ceritane aku ya moh mandang kowe. Lah yang malah madang ngono kok. Nek madang ki sego kok. Madang kowe. Memandang, Pak. Den Mas Brata. Ya, ora kementelan ngono kuwi. Loh, jeneng gandrung ya sasake to ya. Oh iya wis sakane. Suwe. Den Mas. Sopo kowe? Wis ngerti. Jarene moh ki ya ketok iki ya ora ngerti ngono lho. Wis ngerti. Lho, ten ngono. Iki rak suminten to kok lho. Sopo kowe? Ngono. Oh, wis ngerti wong wis ben dina pentas bareng kok ora ngerti. Yo, Den Mas. Iki kaya minten. Iya, Den Mas, aku suminten apa panjenengan sampun lali kalian kula to Kang Mas? Nek nggon lali ki ora. Nanging Ya ora kok kok jenengan jerawatan niku kangen kalih sinten to Mas? Jerawatan tenan lho kene. Ya ben kok. Kowe aja ngurus raiku to, raiku ki elek wis. Loh. Senajan to elek nek aku seneng arep ngopo? Ora getun. Ora. Lho kok arep gelem iki? Emah. Nek tak pikir-pikir ya kok ya reman-reman ya. Elek. Den Mas Brata pacul ndase. Emah kok apa gak jero eman-eman ora. Den Mas. Apa? Aku ki kangen lho. Karo jenengan. Sing tak kangeni apa? Untumu. Aku kekelingan, aku bayangke nek jenengan ki pas roman karo aku ora duwe untu ngono ki yo kan ketoke piye ngono lho. Jajal kok piye? Oke kok kaya munyuk. Nek sing do duwe untu wuto ngono ki wis biasa. Nek iki gandeng jenengan ki ketoke kaya ora pati wutuh. Aku kepengin jajal Mas. Mbok rene to, aku ki Ojo. Ojo. Gandeng. aja piye to? Gandeng, Tin. Ojo, sakne wong udah infeksi ojo. Ora nek inspek wong sing arep aku. Halo. Ayo to mbok rene dilit sedilit wae wis. Nyawang karo aku lho Mas. Apa ya ora maneman nek kayane kok diemo iki. Ya piye ya? Emoh tetep mau lho, aku gak nek gelem. Halah aku nyekel tanganmu wis dak-dik ngono lho. Kenekku ki wis dak-dik ngenamu dak-dikuk ngono. Anak aku didemek kono kuwi tak bales kok. Oleh? Ambo kok takon aku. Oleh nyomong dumu aku dumuken to Mas. Cepet. Kok nganggo ngene-ngene bareng to? Iki urung geleme wis nganggo gerakan ngene-ngene kok nek gelem ndah apa ya? Umpama dapu aku ki gelem wis. Ya. Lah piye? Kok kaya nunjem iwak. Ya. Dapukane le ra Iya, gelem. gandrung. Memanismu. Ayo, apa liyane terserah kowe. Pelok barang kok. Ya? Pelok barang apa? Ya pelok bareng kaya wingi wae. Pemanismu aku sok lali. Oh. Manut aku ya, Mas. Sakarepmu. Ya nenek to mbok aja atuh-atuh aku ki mau nek adoh lho, adem lho. Moh ra. Nek kok mikir diseleh ngono to? Mbok dicekeli kene nek ora kuat nyekel mbok tak cekelke. Iki
rono. Rono? Arep gelem. Ora. Ya apa? Ayo Rene. Rene ta. Kene tangane gawa Rene. Sing iki lho. Aja Sing endi? sing tengen aja sing kiwa, nek sing kiwa gupak mah aku. Kene. Sini dong. Yo. Kok ngene-ngene arek ngapa? Jarekku ki nyerimpet. Oh, jareke nyrimpet. Tak kira nek arek nunggangi ngono lho. Mengko ya, nek pengen kuwi mengko. Ediane ketoprak ampuh tenan iki. Terus gegarane Gegarane wong akrami. Din Mas. Piye minta? Apa aku ndadak anggo kasar ngono apa ben gelem apa piye? Jongno aku gelem. Omong kok apa? ketoprak kok gemremeng. Ah, Kowe iki ra ndek anu to, pacangan cempluk. Aku ki ndek pacangan. Ngono lho berpikir aku ndek pacangan. Cempluk engko piye nek aku nganti gelem karo kowe? Cempluk ki bojomu sing omah kae, cempluk. apa iki? Wah, Ya mulai Streaming ayo lho karo iki. aku wae lho. Streaming lho. Nek nganti bojomu rung turu, mulai keprok paro ndasmu karo. Mula nek dikeprok, nek karo aku tak sayang ora bakal tak keprok wis, ya. Sedilit wae. Mbak aku dilegani sedilit wae ngapa ta? Emang udah digusuk banyu. Nek wis wani maju rene aja mikir sing nang omah to, Mas. Aja diomongke realitamu nek nang omah ngono lho. Rene Bawa bojoku ki. sini. Nekat ngapa? Emoh. Emah apa gelem? Hah? Emah kok ngene? Emah. Ayo ngapa ya sak karepku to ya? Aku arep memandang musik lho. Aduh. Aja suwe-suwe nek ndelok aku yo minta. Lah ngapa? Engko ndak ana kedadian sing ora aja ndeli. Ten. Pinten. Arep nanti to mbok musik rene dhisik lho. Ten. Sengaja iki Mas. Asline rombongane ade lucu-lucu lho, Tru. Ayo rasa piye. Engko sesuk tak dapuk meneh liyan. Sesuk nganu, bungkek. Wah. Wah kae sencaki e. Emah, nek kuwi gah aku. Mergane sok ngelus-ngelus ngene terus e. Dadine ngene. Anggere rada kagol terus ngene-ngene. Nek yo trauma. Ora mutu tak kirime bojoku kowe. Oh, kirime bojoku Pak. Ora apa-apa. Nek ana apa-apa karo bojomu kok aku sing tanggung jawab kok, Mas? Piye? Gelem ya? Ora minten. Gelem mbok gelem to. Mbok ana sah ngomong gelem ngono. Liyane gelem aja Aku omong. tak omong genti yo minten. Iya, nek kene wae rasa lunga-lunga. Nek aku cerak-cerak ki soalé ana sing ngenggom. Apa? Ngene yo minten. Iya piye? Neng atiku ki wis ana Sapa? sing nglungguhi ora ana si cempluk. Ora Yo peduli jaluk karo aku. cempluk, aku ora peduli karo cempluk, sepenting aku seneng karo jenengan. Monggo kowe seneng, ning aku ora seneng. Apa tenan to ora seneng? Apik, meneng nih, apik. Tenan ora seneng. Nek weruh kaya ngene iki ora seneng tenan. Sing gedhe pangapuramu cempluk, kowe aja cerak-cerak. Ya ora apa-apa lah ya ming cerak ya ngopo to? Cerak ngene iki ya entuk to. Ya oleh wae monggo. Neng ya kowe mau. Ngopo lho? Ora ana ketoprak kok nyekeli cagak. Lah dapukane ora gelem. Ha iya, engko sesuk tak gawe dapukan sing gelem. Saiki ra gelem sik. Cocok. Dinggeng sik. Den Mas, wong seneng ki ora bondo ora rupa. Nadyan to rupamu elek.
Ning aku apa Den Mas lirikanmu lho mbok aja melirik ngono kuwi aku dadi piye ngono lho nek ora seneng kok mripate kaya seneng Aneh man. wong seneng iki ketok lho sekole ngematke Mas Petro asik tenan lho ngene iki Mas Petro. Piye? Asik tenan ngene. Amo aku ondur aku karepe kon ngono. Mau. Moh tenan Mah. kok ora gelem karo aku ngopo to Ayo, mbok gelem kowe wae sing gelem karo aku ya ndok apa ndok Den Mas Broto lali aku lali lho karang kebiasaan iki kalingan pondo lho aku ki Neng kene ora ana wondo. iya pondo iki pacarku biyen pondo Oh monggo. Neng kene sing eneng Den Mas Broto. iya Den Mas Broto mbok ora rono rene aku kesel ngetutke lho mbok gelem ngono gek ndang ya ngono ki lho Ya monggo aku kepengin mlaku-mlaku. pengen mlaku ya aku digandeng nek mlaku Tanganku wis ana sing duwe. Wah. sapa sing duwe Ya. aku ta Hah? Ayo to mbok ayo laku gandengan kaya nek manten kae lho nek manten kan sing lanang nang tengen sing wedok nang kiwa terus cekelan ngene iki terus mlaku bareng terus diiringi apa kebo gira Oh. heeh Aku wis rasa diringi kebo ki aku wis nuntun kebo kok kowe. aku kebone kok ngene kurang gede ki ini ya ora apa-apa aku ayo rene nak aja minggir engko nek tiba aku kangelan bopong lho Aja ya cempluk. aja Kok cempluk kowe minten. iki mbok tangane ngene iki lho dibuka tangane buka terus tak ngene iki lah iki jadi satu iki ora gelem apa piye Den Mas Oh, disawer lho. Iki. Lho entuk 200. Kowe arep mau kowe minten? aku njaluk atimu wae Ora enenge ning atiku mung ana duit 200. kok ati kok telehi duit lho piye tanganku mau piye rasane Ya piye ya? kuwi lagi tangan lho urung liyane Kapokmu kapan kowe? arep jajal liyane ora Piye? Den Mas Ah piye ping paitan 200 kok? Aja minten. Atiku tetep puguh. Aku ora wani nampa katresnane wong wedok. ngati pawi Nadan atimu tok nggo pawitan tresna karo aku, nek aku ora iso nampa jempluk. kok masa ora iso napa Pripun, Pak? ora Apik wis. saiki ngene lho Den Mas Iya, Pak iya. nek pancene kowe ora seneng karo aku ya aku leganono sedilit wae ya paling ora sak jam wae wis Ora aja ngono jempluk, aja ngono. lah Aja aku Cemplak, kepengin tenan lho Suminten. Suminten jenengku sing dicemplok gedhe pangap. Sak mergane sakjroning atiku. atas-atas to Iki wis ora ana wong wadon sing ana sakjroning atiku kejaba mung cempluk. iya Mula minten. aku ngerti yen atimu ming ngono cemplok ning apa ya ora kepengin karo aku sedilit wae ngono lho sedilit wis Umpama kok bar kuwi nek arep karo cemplok ya monggo ning aku leganono wae sedilit wae piye Den Mas mbok ora mlaku mbok madeg jejeg ngene iki terus madhep rene tangane ndaplang terus dingenekke ayo garing ini lho ora tetep atiku tetep aku duwe adeg-adeg
Wah, iki. Aku nek wis tresna karo sing jenenge Cempluk ora bakalan aku tresna marang wong wadon liya. Ngene iki ngapa golek sinyal wae? Kayak Pak tiru-tiru nek ketoprak kae. Ora iso. Luput pisan kena pisan Yen gampang luwe Apa minten? Apa kowe pancen ora seneng tenan karo aku? Aku ora bakal kondo lawali marang sliramu. Kematke aku, coba dimatke mataku. Den Mas. Piye? Madhep rene to? Madhep rene. Coba nek pancen kowe ora seneng karo aku dimatke. Empat mata kita melihat jajal ana apa? Iki ketoprak iki. Iya, aku ngerti nek iki kudu nganggo basa Jawa ning kowe mbok jajal ngematke mripatku sedilo wae, cepet. Ngapa kok ngene aku ki? Didine nek seneng ngono langsung tak. Ya kuwi rasa mbok kowe tekan. Ya tetep ra entuk broto kon njur tiba-tiba seneng. Kok njur arep ngene. Kok mengarep ngene wae. Den Mas ora sanggugu penonton. Iki antarane aku karo kowe. Iya. Wah. Kematke. Aku matno. Umpama aku ngematno paribasane pucuke ngembun-mbun tekan delamaan sikilmu. Heeh. Wis ora iso. Ora iso piye? Ora iso nibake katresnan karo kowe. Kejaba. Mengurung kulino. Kejaba apa? Kejaba apa, Mas? Kok nganggo kejaba iki piye? Kejaba apa? Kejaba sing tak sawang kuwi Cempluk. Apa ya? Aku kalah ayu karo Cempluk. Wong tresna ku ora perkara sawangan ayu, perkara sawangan apik. Lah berarti aku ya ngono kuwi. Aku ora perkara jenengan elek, perkara jenengan piye-piye. Aku tetep tresna karo jenengan. Mbok jenengan please sedilit wae to. Ha ya ora apa-apa iki suminten wis mulai arep edan iki basane wis sak karepe dhewe. Wis mulai Iya. sulit. Apa nek ora nganggo basa Jawa, nyanyi lagu Jawa, aku lagu India ya iso lho. Nah. Jajal apa piye? Aja dijajal. Lah piye to? Ben kowe ben Piye kuwi? Kata-katane piye, Pak? Kok aja dijajal. Nek mau dijajal wae. Ping parai semenut. lah karepe piye? Tenanan? Ya ayo rene tenanan. Aja saiki Kok otin sapa? ora iso. Ora iso piye? Nek saiki ora iso, mengko suwe-suwe ya iso nadyan to. Iki ming tekne urung kulino, kok nek kulino iki njolak njaluk ngerti ora? Iki ming urung kulino, urung kenal aku ngono lho. Karo tatin arti jegal sih. Kena gubet kabel lho. Ora iso Cempluk pokoknya. Aku tresnaku mung karo Cempluk ora iso karo Suminten. Aku wis kebatut janji. Pas ae. Ya muskurae. Temen aja nek ya. Sapane dikae. Apa to merata. Jangan aku ya karuhae. Kuci-kuci hotahe. Mas Broto ki piye to? Keterangane Den Mas Broto ki seneng dangdut keterang. Bareng didangdut. Seneng dangdut, tak nyanyikke lagu dangdut ya. Ya, Den Mas. Ya sakarepmu ning aku kabeh iki seneng. Nek kowe nembang meneh iki mau nembang apa India. Heeh. Balenono meneh. Lagune sing kuwi mau meneh, heeh. Apa ganti?
Ya saisamu wae. Aku apa-apa iso lho Den Mas nek kanggo kowe apa to sing ora? Pengen aku apa? Pengen aku peluk? Hah? Piye to kok ya angel temen Lah jare dapukane mo. Ah iya mah bener. Nek dapukane gelem ngono aku trimo langsung tak. Iya. Dapukane mo. Gayane ilang kuwati. Langsung tak. Cuma kamu sayangku di dunia ini. Cuma Wis mulai dan kamu sayangku di dunia ini. Madep rene. Kowe iki kok madep rene to, Mas? Njaluk lagu apa tak turuti kok ya Mas Wawa ki lho. Minten Apa? sing sadar kowe minten. Aku sadar. Aku ki sadar banget. Aku karo Kanjeng Rama wis dijodohke karo Kanjeng sapa? Rama sapa? Rama Rama Trenggalek. Semar. Bos. Bapak saya namanya siapa? Aku yo ora wani ya. Engko nek senani bapakmu dipisu-pisui masih loko aku. Kok bapakne Subrata to? Adipati Trenggalek. Ayo siapa? Adipati Trenggalek. Mas. Dewa Srani ngono wis rawon. Ora usah mikir jenenge bapakmu to. Mosok anane iki aku karo kowe gelem apa ora nek ora gelem nganggo kekerasan lho. Aku suwe-suwe nek ora gelem lho. Aja Mbok ora Aja minten aja. kowe lho. Alah. Ora ana alah. Den Mas. Lah nek pas mlaku saka kene iki ya Kurang ajar. Kowe weruh apa Den Mas? Weruh apa? Modiar kowe. Ayo, kapokmu kapan? Weruh apa tak omong? Kapokmu kapan kowe tagih kowe? Kowe lagi weruh kaya ngono, sesuk bakal weruh kabeh. Ah. Tene. ora aku tetep Kondoke tak omong karo aku nek weruh kabeh nek. Lah terus piye? Karepe terus piye lho? wis saiki cukup semene wae yo minten Ora. Ayo. Kok njok liwat dhuwur terus lho. Lah kene iki gelem. Sesuk bakal tak kehi. Den Mas kok aja ndodok ngono kuwi lho. Kene tak benake wiranmu rusake lho Kang Mas. Tak benake. tak benakne dhewe Iki tak wirang-wirang. nek sing benake kowe engko ana wawang sing Lah ngopo lho? Ora usah dibenake. Den Mas Broto iki bar tuku porok. Terus? Wah, nek pirane tak benake pire? Piring apa jengat? Apa Den Mas duwe per? Mbak aku ndelok permu. Mas? Ora usah gagas piye-piye karo wong liya. Anane aku karo kowe. Dadi nek Tatin wis dadi ketum rakyat. minten Apa? saiki kowe karo aku iki karo Gusti wis ora iso karo dene wis Gusti sapa? Gusti Yuda. Gusti Sena iki ra oleh ngono Lah saiki ora usah gagas Gusti Sena nek pancen kowe seneng karo aku ya gek ndang nyo. ora oleh Ya ora usah peduli wong liya no. ora iso minten wis saiki kowe bali yo wae kono Emah aku ora arep bali, aku urung entuk-entukan kok kan bali lho. ya mumpung esuk ngene iki bali Terus ngapa? Bali ayo bareng karo kowe, Mas. ora iso minten Jarene nek esuk-esuk ngene iki nganu, Mas. ngopiye ya ora Aku nek wis ngene iki aku yo bayangne warna-warna lho, Mas. Kayak senggol-senggol sikil iki kene yo gelem. Oh, sikile tak Mas. senggol kita.
Sikile tok sikile tok. Heeh. Ten Mas. Karo ditembangi diteruske. Ka mau apa? Heeh. Tekan lali kowe. Luput pisan. Mau wis luput. Yen gampang. Yen gampang luwe gampang. Yen angel. Iki kok ana regete to, Mas? Men apa-apa kok men dikumbah cempluk wae. Ora lho, iki ki arep tak resiki ana regete. Men ning mengko ndak ana apa to? Ora kuwi ya keringetan tak ulapane ya, Mas. Den Mas aku pengen ngulapi kuwi lho. Mah iki mesti kerak. Den Mas, aku wis jupuk tisu tak lapi. Aja ditisu kok tememplek nang rai. Gelem ya? Tememplek nang ngendak. Nek nganggo tisu ki ngelim. Apa? Ngelim. Ngelem ki piye? Angel ditetel. Ya, engko ditetel sing netel kowe ya. Nek tememplek nang aku sing netel kowe, nek tememplek nang kowe sing netel aku. Kene to, Den Mas. Asli lho to, jlimet lho kuwi. Apa nih sing jelimet? Umpama tenanan kae jlimet to ya oke. Wah, brotone wis ndase atos brotone. Mulai oke bareng. Pokoke oke-oke ning ora ana anu tindakane kok kowe ket mau. Apa aku kudu kasar karo kowe? Monggo kowe arep kasar ning aku tetep ora iso tresno karo kowe minten. Kudu kasar? Njaluk kasar? Yen angel Mau wis e. tan kena ati. kok ki ngomong cengkoke lali. Ben aku ora urusan cengkok kok. Oh iya. Sepenting aku karo Den Mas Broto dadi siji ya ta? Iki ki lho arep tak ulah pikir mau ya megah ki ngopo to ya? Ora. Wong liyane ya do pengen tak lapi wae kowe tak lapi kok emah. Aja ngelapi nggon aku. Raiku kok nggon aku. Lah ora nggon. Lah nggon aku ki kata-katane iki ketoke elike. Nggon aku ki artine iso akeh banget. Aja ngelapi pasuryanku. Ngono. Ya ngono kuwi minten. Iya. Den Mas. Apa minten? Ana piye to aku kudu kon kepiye ben kowe iki gelem karo aku. Nganti yo umpama ki bumi karo langit tangkep. Aku ora bakalan iso tresno karo kowe. Ayo mati kabeh kok iso. Ayo to nek bumi langit tangkep mati kabeh kiamat kuwi jenenge. Aku mati ra apa-apa nek karo kowe lho, Mas. Engko mati. Sopo to bolot kepengin bolot lho. Bolot lae kepengin karo aku kok kowe ora kepengin ki kepiye lho. Ah bolot wis ngusek-usek terus kawis. Betul. Aku aja tok padake ro bolot. Lah apa? Ah bolot kae iki ketoke meking ki suarane song ropel ping 3 nek peking ting ting ngono ting ting tok ting ting tok ting ting tok. Lah sing tok-tok ki apa, Ya Den golek Mas? ana dhewe. Ning aku. Kok namu iso tok-tok? Hah? Piye to? Hei. Hadap sini dong. Lihatlah wajahku to Kang Mas, sedih wae wis. Kari 2 menit sih, kari 2 menit waktune kari 2 menit. Sing gedhe pangapuramu. Ora gelem tenan. Sing gedhe pangapuramu. Nah terus aku piye? Aku nek ngene iki aku iso edan lho. Nek ora gelem karo aku. Monggo kowe arep edan, monggo kowe arep waras kuwi sing dikarepke. Lah mongko aku nek edan aku cok wudo lho. Sakarepmu. Lah kowe ora kepingin? Nek gelem dadi sawang wong akeh wuduwa sisan saiki. Lho kok jurne nentokke kowe saiki ngono. Nek Kowe pengen aku wudo? wani, Ya ayo donor-donor nang kene. wani, Wani? tenan, Tenang? nekat, minten nekat. Kene nggonamu tak bukain dhisik kene. Aja dibuka minten.
Lagi golek. Gede. Minten. Apa? Kowe elingo ya Minten. Aku wis eling ya, aku ki eling. Ora Ning iso. kowe iki angel ya ramom lho tak geblek. Ojo nganggo kekerasan Minten. Ya kowe nganggo alas ya ora gelem kok. Lara tenan ten kowe kekerasan. Mosok Den Mas kok kono Iki padha bojoku tambah kekerasan. Lagi tak ngene lho. Mengke tak akon adep rene ngene kok ya tiba. Apa ya ora duwe kekuatan sing marai iso ngadeg jejeg ngono apa piye? Aja ngono Minten. Arep nandi? Ra entuk lunga. Dalane kok tok tutupi kabeh. Ya ben. Ket mau kok Aku kok nek mlayu nek mbrobos metu kono leh ora Minten. Ya kene brobosa ngene, cepet iki lho aku selangkah. Kok dicincenge apa piye? Ora Minten. Wis Minten, wis. Mbrobos ya iso keri tenan. Ora iso Minten. Aduh. Dalange ya petuk. Ayo gak dirampungke. Wis tak jami kurang 2 menit kok iso cerewet bae. Iki piye le rampung piye? Ayo nembang apa kok gak wis kok. Kowe nembang apa tak tinggal lunga kowe terus edan areng gulung-gulung ya sak. Hah? Iki wis gandrung e. Tinumbas arata wis ora gelem tenan kowe Mas. Sing gedhe pangapuramu aja dadi lara atimu. Aku tetep ora iso nampa katresnanmu. Wis mangsa borong, aku bakal kondur ning Trenggalek. Aku melu to Ding Mas. Den Mas. Aku melu. Den Mas. Apik to. Jos tenan nek iki mau. Oh, piye ndo entuk tepuk ditmu 200. Paris. Ya, tatin 200. Ayo wis iso menghibur para enggak. Menak. Waduh, 100 ya. Ya, men adil. Oke, siap. Pokoke Nah. Iki sing do keploki do ngenehi ora? Pun nggih. Wis apik wis Rasa wae. wedan, rasa. Sesuk nang wedan ya sak yuta. Wah iya. Sak yuta gelem aku usul klambi. Aku tak bareng atus. Wah bagong bareng kok njok. Aku penonton e. Aku melu getem-getem rasane. Ayo apik. Kuwi jenenge nek kowe melu getem-getem kuwi tegese pemerane keduanya itu sukses ngono lho. Peran dadi wong nyenyengit ya kudu iso nyenyengit. Peran dadi wong gandrung ya kudu iso. Ha ya wis jenenge apik kaya ngono mah. Heeh. Yuk ngedeke ketoprak wae, Tru. Rasa dideke wis ben turu wae. Ki ya akeh sing padha nyuwun ki gentenan saiki Mbak Ika ayo nyuwun lagu Sesideman. Oh iya. Diaturake. Monggo Mbak Ika. Ya. Kabeh entuk kok. Ayo ngadeg. Gegeden bros kowe iki malah. Brosku cilik ngene gedhe. Culuk-culuk kok culuk. Culuk. Bareng disedaki. Bareng disedaki yo grogi culuk. Aku anggere cah wedok apa meneh. Grogi napa? Brose. Brosku piye? Mas Sihono. Niteni gedhe lan cilik iki ora mergo brose. Terus? Anggere kowe lingguh kok ndungkluk, wae kowe mesti abot. Oh. Brose. Wah iki lho le ratakan iki. Mesti asosiasine iki nggon kaya ana anggrok. Padahal maksudmu ora ngono to. Ora ngono. Padahal ya hooh wae. Heeh. Kok ngono kok ya ora wis sepuh ki ora mikirke Nenggelis. neng gelis. Tenan. Wis bros we trimo. Aja disawang terus. Aku ki ora nyawang. Ndak pengen. Aku ki ngematke. Ngemat karo nyawang ya padha wae. Nek nyawang ki kan kur santai. Heeh. Ning nek ngemat ki mesti ngentek mencereng ngono. Apik to, Mas? Mbasan duncali. Meow. Iya. Ya. Mbak Ika iki. Sesideman. Mbak Ika Sesideman. Lagune. Lagune. Wah iki Mas ngejak hawa meneh anggere wengi ngene iki.
Ngejauh apa piye? Ha kene iki wong lurus-lurus saja ya. Lah kok ndak kleru. Lalu Ndak kleru lagi Mbak Ika sesideman. Lurus-lurus saja wong kowe ya wis ra iso apa-apa kok dadine. Ane bojoku wingi ya sambat kok. Weh, Mas, jane aku ki wis ra kuat karo kowe. Aku le wangsulan ya jejamu aku. Lho. heeh. Jejamu pi aku melu yoga ya ora oleh ngono. Ya ora oleh wong kowe bojoku kok dipek yoga aku ya ngono kuwi. Yoga iki maksude senam. Oh, senam anyar ya, Mas. Heeh, ya ora wis krungu suwe aku. Wis krungu suwe. Wis. Oh ya kok eling kowe iki ya. Sapleke akeh hadiahe kok elingan. Ya. Lho, lali-lali. Apa? Ayo lali wis rasah nyanyi kok. Bawa nggih. Wiwitane Tak ewangi. rada serak e. Wis serak. Heh? Combeni sik. Mbene apa? Ana keran ra to? Kok lek kejem Kurang to? ajar sindene kon ngombe kran lho. Sik, kae lho Mas, sing wedang adem panas karek ana kerane to, Mas. Oh, sing nang nggon Dispenser ngarus. kae. Dispenser kuwi. Oh, tak kira nek kran banyu. Ora, cah ayu-ayu kok keran gedhe lho. Iki wis ukuran. Iki ngopo meneh? Piye kok sik? Apa Aku iki? omong-omong penuh dengan nganu to, marai pertanyaan. Maksudnya keran ukuran piye? Lho, ukurane iki pirang dim ngono lho ana dhewe-dhewe. Nek Ika iki pirang dim kira-kira? Sik. Piro? Pas nggonku, Mas. Ah, ora Pas, wae. Sing tak nggo keran. Anggonamu ki diputer wae. Pucukane melu mubeng kok. Hah? Saking semangate kerane, Mas. Ora wis ra Kuwi ono. ngopo anggere kok ngono mesti do seneng. Mbok ya sing apik-apik wae to. Oh sing wiwit ya jenengan no. Ora kok. Aduh, surjane apik tenan ngarep Apik ngadepi cah ayu-ayu e. Raketan le didelok karo surjane. Lho, terus demok ta? Iki le tuku ning endi? Le tuku. Ora tuku. Terus Iki saka dewa. wah, dewa. Aku pas topo. Heeh. Pas topo kuwi. Pas topo. Pas jenengku topo kuwi aku mbiyen. Wis gak nyanyi, udah ditunggu. Anderek sang pekik. Wis to aja karo aku ki pekek-pekek ning aja nderek aku to. Sing arep derek jenengan ki sinten? Aku Ora ya. Aku yang bedek ora mesti gemange kok. Oh, nderek sik ana demen ketuyung-tuyung uripmu. Ah piye to? Enak to rekoso? Marahe mumet to. Lah, nek mumet iki kan gampang tak apusi. Ya. Oh, padune arep ngapusi. Lho, ngapusi ki angel lho. Ora iso. Aja dimengke ngapusi lho. Ngapus iki perlu pikiran lho ya. Nganggo pikiran, nganggo teknik trik. Apa ya? Kulino. Kulino. Kur nguliahi nek aku ki ora. Oh, kuwi nek ora ndagel sobo pasar kok. Sobo pasar. Nek sobo manding aku. Oh. Nyopir. Nek ya bener ora tau dinehi fee aku. Gak malek kulinggo nang angkringan tuku wedang dhewe. Ning muga-muga merti dusun iki sesuk wis mulai kabuh kompak. Satu tujuan. Satu tujuan kabeh nggo fee. Priya bagus. Ngece nek iki. Kese piye to? Ayo ngene kok bagus iki piye to? Lho, bagus ki anu apa jenenge iki ora kudu baguse iki kudu kaya bintang film ora. Wong wedok nyawang wong lanang ki baguse iki dhewe-dhewe. Ana Ika nyawang kowe ketok bagus. Ndelok aku ketok elek. Ya lamur. Berarti Ika mripate lamur. Ha iya. Lamur rak sing siji, nek inji rak katarak to. Banget nek kuwi. Ha iya. Aku kira ngalem sampean no. Iki mau cakepane ngono kuwi. Kowe ngalem sapa? Cakepane Cakepan kok dialem ki kepiye to? duh iki mau nyanyi, bawa. Oh, si bawa tak alem ya ora apa nek seneng bawa monggo. Nah wis. Walah si Nah, Hono. berarti dhek Ika nyawange bagus karo si bawa. Bawa. Iya wae. Wis sak karepmu. Heeh wis sak karepku wae, Nduk. Nek gek nembang wae. Kang Allah Bu Daya
sowan menyang kutha gedhe iki mau nek Pak Hotel ora ngono lho menyang kutha-kutha gedhe banget mesti ditambahi ya asun guyu ra kowe ora dikatekke to sakake sayang alah wis mumet urung? Hah? Wis mumet urung? Urung ya. Nek wis arep tak tambani. Tenane. Ora sida. Mumet dadakan ah. Bendara terus kayung-yung slendang kuning kang saking manding bukir swara kurang pramana ning wasesa ngantuk wis deman kok ya Angung marang bendara nenone Dyah Sulistya pijer ngincangake alis terus tresno sesideman liwat kincang ing alismu kuwasa
Oh, tenang. Buanter banget. Semangat. Seru kok. Ora Mas aku bareng sik nyanyi ka kok lemu girong kok. Yo. Wis pokoke angkat ae. Semangat. Semangat kok ngono. Lah piye? Semangat ngene. Oh, semangat ngene. Semangat kok ngono. Kleru to. Kleru. Ya ngono ya ora apa-apa ngono ya termasuk semangat. Heh? Ora, kowe ora ngerti sasmitane Ika kok. Oh, ayo mulane ya ngerti deng kok wis ora. Apa? Ora apa-apa. Ya, ya. Yo kayo. Urip ana kutha gedhe kowe tak tukokke rasa isine apa wae nadyan sasi depan mesti tak Yo. yo luweh becik patenono timbang perpisahan wangi samudana marang kula warga garawalan praputra liwat kincanging atiku kumasa ngendang rasane atiku nadyan musling serius aku isih mampu ngradeni salahmu mongko kowe bocah gunung nadyan pecah genang kegemongan ripo jiwa ragaku tak kurang kahormatan mamrong rubah ngarepin piye penak ora Kok lemu ngegol kemempengan to? lah Aku kepiye ketinggalan ya. Aduh, lah yo nusul. nusul nek ketinggalan Nusul mah dikeplak kon mulih. ketoke boyoke lara Heh? boyokmu lara Kok ngerti? lah ketoke Apa wis kulino? Kulino apa? Kulino boyoke lara. Ah iya. ora Kayak Ora, seneng banget karo goyangane Ika. Hooh. Kaya bahagia. Nang omah ra tau entuk goyangane ngono. Heh? Monoton. malah Ya, curhat streaming lho iki bojomu ndelok lho. Tenang, Mas. Apa? apa Wis ora tak kon nyekel HP saiki. Oh iya, berarti wis aman. Man, Pementasanmu wis aman. amane ndelok ning tangga e. Oh. Iya ya. Ya, terus mangga. ya Ya, terus Nduk. urip ana kutha gedhe kowe tak tukokke rasa isine kowe apa-apa wae nadyan sasi genang mesti tak joke Matur suwun Mbak Ika. Ya. Kalon-kalon. Wah, jan. Dasare bocah ya isih enom. Lah ya enom nek sindatku ki ra ono sing tuwa, sing tuwa bintang tamune. Kulite nggo jaket ya apik. Apa? Nggo jaket apik lho kulit. Apa nih? Kulit Kulite sapa? sapi, Mas. Ora wani ya, kulite Ika maksudnya. Heeh. Oh, arep nggo jaket to? Eh? Arep nggo jaket. Ora weh.
Ah ngapa? Malah iso turu. Piye Mergari arep ngopo nggo ra iso jaket turu? to piye? Heh? Arep mbok jaket to piye? Ora no. Pira mani? Ra satriya nek aku nek ora tantang ngono ho. Ora. Pira ragate ya? Tak nggo kaos kaki wae. Weh, Malah nggo kaos kaki piye? Hmm? kok elek mbok idak-idakno. Ya ora kaya dele.